Muga-muga kowe tak dongakne dadi wong sing sukses. Tak dongakne kowe nang pinter, sekolah ning rajin, dadi wong sukses. Sayang karo wong tuwa, ngabekti karo wong tuwa ya. Ya pada wong tua ya bedane ya iki ngapura ing dina Idul Fitri. Sugeng Riyati ya Bu, menawi kula saged lepat kula nyuwun ngapura. Nggih, aku yo duwe aku nyuwun ngapura nggih. Sugeng Riyati Pak, Bu, ing dinten Idul Fitri menika kula ngaturaken sedaya kalepatan kula dumateng Bapak kaliyan Ibu. Ingkang kula sengaja lan boten sengaja. Ing dinten menika kula nyuwun pangapunten saajeng-ajengipun. Ya, semoga bapak ibu ya nduk. Ora nek anak lupute yang kowe, bapak yang njaluk ngapura, nek kowe ora lupute yang bapak. Yang penting mulai dina iki sekolah sing tenan. Ora dolan wae. Sinau sing tenan ben pinter. Ngono ya, Nduk ya? Nggih.